Yo, rene wis oleh saweran yo nganggo jungkir walik barang. Pokoknya jungkir walik moro rene ning ngarepku tak dekep pokoke. Aja ning ngarepku tak dekep pokoke. Yo, ya, oh ya, oh ya, loh. Om, Mbak Lia kita gunah kok ngono lho. Oh alah. Krisi. Krisi digawa karo kudunge digawa krisi go Bali. Ya. Nah, Iki mosok kalah karo si wedok. lha yo, si wedok ping kopro lho. Bawa mlebu Mas, hati-hati kae mak blakone.